Wis lunas ta? Wis ta? Wis do dong guyu. Oh, sing 44 durung ya, Pak? Apa? Sing 44 durung. 44 opo arep digum nang kene saru ya nang ben rekeningku wae nek ya aku pengelingke. Kanca-kanca butuh tak anu. Kok nek kira-kira tak nggo tuku apa-apa tak duduhke. Lha hasile kanca-kanca. Senek kanca-kanca takon sing kawan dosa sekawan, Pak. Wis tak tukokke lemari ukir. Ayo do nyimpen sandangan ning lemariku. Ayo. Wong nandang as mara apa tak awakku dewe Kae pendopo sing sok nggo latihan kae rak rungono kamar mandine. nggih. Sing 44 sok nggo mbangun toilet. Toilet kok 44 ki toilet apa ya? Ayo sing mewah kok ya. Nek Engko nek do latihan kan do pipis ning kono. toilet sing ana TV-ne. Oh iya, ana kaca pengilone barang. Celek. Pokoke temboke segi 4 kae tak nek kaca kabeh. Dadi manggere bar godhok ngadeg terus. Apa nek ngene iki? Ambo. Keramike ya kaca. Nek dah tewa. Ngapa lho? Ora. Bayangke ngilo. Ora iki kancaku lho do cerewet bae ora.